Tak kok ne, tak banting mie. Dang yo, yudul. Alamati ana sole iku papa tak tenim mim anut syariah kantin lisani alus ngendikane sepin jo mulia ager hingga wong Tuhan Rasulullah salamun alaik ya Rabbi Asya di wadaroji cilik-cilik uku marang sedulur uku gawi peci telu asih ing pucat cilik-cilik uku marang sedulur uku gawi peci kaping papat ngamal anut ing ilmu ni tanggung jawab orang ngawurani kaping babat ngambat anus ringgil muni tapi tanggung jawab orang ngawurani ya Rasulullah Yeah.